Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana di channelku Tony Bocah Sumur Besar. Oke lur ceritane arep delok cah pondok liburan mudik iki nek pondok pesantren Sunan Derajat. Wis deloke mari keseruanku nek delok cah pondok mudik liburan nek pondok. Iki perjalanan cah pondok-pondok peng liburan perjalanan iki le pondok pesantren Sunan Derajat. Iki perjalanane iki cah pondok pen mulai iki perjalanane. Kak Iko sapame kenal aku iki. Iki kapan pondok wis sepi we liburan. Iki cah pondok mulai iki perjalanane. Iki mau pengen berangkat delok cah pondok liburan pondok iki poso-poso iki sate iku wis cah pondok we liburane pondok. Iki nek iki perjalanan delok cah pondok liburan de pondok pesantren Sunan Derajat. Iki perjalanane lo iki ngajak pondok. Iki keamanane Pondok Putri. Iki perjalanane. Pondok-pondok liburan bis-bis yo akeh mlebu. Pondok liburan pondok. Iki putrine asram iki putri ate liburan mulai. Iki bis-bise ada mulai bis-bise uang liburan mulai bis-bise wis ibu kabeh mulai. Liburan
Untuk santri putra daerah Bojonegoro yang belum menaiki bus atau sedang mencari bus, B1 berada di depan dalam bus OPI. Sekali lagi, untuk seluruh santri putra dari daerah Bojonegoro yang menaiki bus 1, bus berada di depan dalam bus OPI. Untuk itu, kami segera menuju ke bus 1 yang berada di OPI. Rame bis-bis bareng yang pakai bis-bis pondok-pondok santri Sunan Derajat mulai kabeh. Iki sapam pondok ini. Pondok Nanda Saputra. Oh iki mulai apa? Rame. Iki santri ini liburan. Oh santri ini wis pengen numpak elap, numpak bis. Oh iki santri dada. Iki rasanane pondok pesantren Sunan Derajat liburan. Oh iki santri nih lagi mulai ruame nih gini. Oh iki ca pondok-pondok mulai bubaran. Oh iki pesawat pondok. Oh iki pesawate. Oh iki lagi ndelok santri ini mudik mulai iki perjalanane. Oh iki santri putri ini lagi nunggu. Oh iki lagi numpak elep iki karo perjalanan ndelok mana iki bis-bise iki elep-elepe lagi metu. Oh iki elep-elepe wae santri ini. Oh iki santri lagi siap-siap ate mudik mulai. Oh iki santri putri mau santri putra iki. Oh iki elep-elepe rawame di kene. Aku iki perjalanan iki ndek ado-ado iki suruh iki ndek Lamongan, daerah Lamongan iki. Iki santri ini. Oh iki santri putri ini. Iki lagi ate mulai. Oh iki santri mulai ate mulai. Oh rawame nih gini. Iki lagi nunggu perjalanan ate mudik ca pondok-pondok. Iki santri putra iki. Oh iki santrine Pak Yai. Oh elep-elepe berangkat terus ca pondok-pondok mulai. Terus ca pondok-pondok mulai. Pakai terus mulai pondok-pondok santri iki elep-elepe rawame elep-elepe. Iki Lamongan dhewe negara iki pakai macam daerah iki. Pondok pesantren mulai liburan. Bis-bise iki santai iki santri
Tapi beda iki Sokuro dhewe lamongan dhewe wis ate berangkat kita tak pada mulai kayak ke bis-bis lagi kurang berangkat gak ketok iku nih kok ngetero pondok ate ngetero sih iki liburan yo kali liburan ya ono wis anane pondok pesantren Sunan Derajat bisa melakukan bisa rawat mati bisa muni di iki berangkat nih ngetero pondok pondok atu-atu tok mulai barek-barek yo ben jalan mana biasanya atu kurang iki wis mari ngaji pondok langsung liburan barek-barek iki ben atu-atu tok mulai wis anane pondok bis-bis santri-santri iki gerbang pondok iki bisa metu iki santri itu supire pondok iki supir nggawa pondok iki LPP metu iki santri wis mlebu bis iki santri rawane iki sapiro tempat ini pondok pesantren Sunan Derajat di daerah Banjarannya Pacitan Lamongan. Iki santri sampai sapam oh iki nek gerbangnya pondok ini kancaku oh iko bocil nek kalau bocile ngenteni apa ngenteni apa kon ngenteni apa ngenteni apa kon ini bis pondok pesantren Sunan Derajat iki bisa lagi ngetro ca pondok mulai itu wis ana pondok ana pondok bisa iki langsung eko keamanan pondok siapa me pondok pondok di lagi sana pondok pondok-pondok liburan iki bis-bis iki alep-alepe bis-bis metu
bis-bise metu kabeh. Mereka bocil-bocil laki ngantani bis Basuri. Iki wis mari Bis Basuri iki perjalanan mana mau kemana? Iki karo perjalanan mulai. Perjalanan mulai. Liwat di ruai lok jopo soalnya rewame macet. Kendaraan mobil-mobil LP akeh pondok liburan kalau wis setahun bisa liburan pondok iki perjalanan omeka kancaku iki mlaku ae. Ale parek oma. Iki perjalanan pondok wis sepi. Wis pondok pondok wis mulai kabeh. Oh iki se ana ta pondok saiki. Masanane pondok pesantren Sunan Derajat liburan bagi pak kowe parek omah. Oh masanane pondok sepi. Oh sepi. Biasanya kene yo bocah santri babalan nek kene. Iki sepi liburan pondok-pondok. Perjalanane iki sak metro opo. Oh iki sapaan pondok. Ah. Stand pina kene. Oh. Iki wis mlaku sampai kancaku sik. Sepi pondok-pondok wis wae liburan. Jalan mulai. Iki perjalanan kancaku sik wae. Kalau wis pondok wis mulai kabeh liburan omahe dhewe iki malah aku wae. Tindakan omahe parah. Wis tutuk omahe kancaku. Oke lur, sampai samene lur video keseruan delok liburane pondok pesantren Sunan Derajat. Tak eling aja lali like, subscribe channelku Tony Bocah Sumber Bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.